mantap ya. Iki mau untuk sawaran pirang-pirang kok kira nasi nyawar awake dhewe ya Pak ya itu ngene iki lho disawar Pak. Aku yo pengen koyo kanca-kancane kae Pak. Tak salam-salam sik nanu Pak. Ayo, ya salam sik rono ya. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kira sing jawab salamku piye Pak. Sikilku panas ngasane iki hati-hati ya. Sepatuku sakare ning kemean dhewe gendeng pucuk kono mau Pak ora dijitukno ayo Pak. Iki. Ya salame iki jawab banter. Kono lo aku isine apa. Ya tak salam meneh sendiri salamku mugi-mugi sehat selalu dipiake untuk kabeh ya utang-utang itu lunas amin ya rabbal alamin. Ayo tak pilih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah yang ini jos semen iki mantep banget gak cilik-cilik iki dan iki patut diburu iki jos yang salam iya dijawab ya Cik ya muah iki ya langsung joget aja ya bilang sikilku ora kuat iki Mas yuk goyang-goyang jari Mas.
iya ya pokoknya tuh goyanganku sampai rejo